Ya kowe ngerti apa? Malah berani balik kabang ya pelane balik kabang. Atekna omahe kono, Kak. Ya aku karep njaluk apa? Karepmu. Ya genten kowe to ya. Genten kowe masa aku. Genten ngopo yo bareng-bareng. Bareng-bareng piye ya gentenan? Kesel apa ya turu kono wae. Senengane. Jaramu wis laku, Bro. Beres no aku, ora kaya kowe. Wis cerewet kowe. Ndoro kok wani men lho. Piye? Kowe iki aja sembrono. Nek ra ning kene arep ning endi kowe iki lho? Lah iya golek gawean ki wis tuwek, ora payu. Umur ki nek wis 50 daftar nyambut gawe ora ditampa. Ning kene wis kebacut. Ya kowe malah gawe aku iki bingung malah kowe iki malah gawe bingung aku. Lah iya kowe kuwi lho. Ngene ngae bae bingung aku bingung ngene nek cedak kowe ngene trigis semua lho. Ora usah bingung. Ya bingung. Kowe iki trigis wae kok. Kok ngomong wae ra kesel. Kon gawe dolanan ra gelem ngomong wae. Kesel aku. Witekmu ki bonmu ki sik akeh lho. Kowe iki yo senengane ngono kuwi ora nrimakne.
Resik apa kaya ngene resik lho. Tak jual. Lah, gah kowe sing gawe ngerak porsine iki. Drapi, sing resik. Diatur ngopo gaweanmu ket mau lho. Nyambut gawe golek blonjo gedhe. Lah ning gawean gaweane ora cetha iki. Lah iki to Ndara. Lah gaweanmu iki wis aku. Lapaku. Lah piye to? Kurang ali. Iki piye jas iki? Iki lho. Iki bocah iki sembrono to. Niki lho Ndara. Niku rada edan kok piye to kowe iki, Cing? Tetep iki ngopo ngono kowe iki lho? Ban sawang. Ban leban. Pun monggo. Nggih dawuh. Nggih. Ajeng diutus ten pundi? Kosok to dawuh Ndara iki dawuh. Biasane pun rampung kabeh nika lho. Dirungokno sik. Wis rampung kabeh apa kowe terus aku. Nggih mboten nggih tengok nunggu napa mboten ndok pedang napa jalan melih. Bagus banget. Wis rampung kabeh. Nggih sampun. Wis dhewe-dhewe. Lah nggih. Ha iki kowe tak urus. Nggih. Timbalono putraku Indraswarane. Nggih. Ning Oh, ngaten nggih Ndara ayo. Ya ora bareng rene. Nggih Ndara, nggih wis tak kendhawa ayo. Kanjeng Ibu. Nembe kemawon wonten kapustakan Kanjeng Ibu. Inggih. Cingak manah kula Kanjeng Ibu. Wonten kawigatosan menapa Kanjeng Ibu? Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Menawi menika perkawis ingkang wigati panjenengan kirang pitados dumateng kula mboten menapa-napa mboten kisah dengan matur dalan kula Kanjeng Ibu. Malah damel bingung kula Kanjeng Ibu. Inggih. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Menawi panjenengan menika Kanjeng Ibu sesambetan utawi mboten Kanjeng Ibu kula kiambak. Nanging rumaos batin kula menawa panjenengan sampun kula anggap Kanjeng Ibu kiambak. Inggih Kanjeng Ibu. Menawi kula saged kula sagah Kanjeng Ibu. Perkawis menapa Kanjeng Ibu? Inggih. Mugi-mugi kula saged Kanjeng Ibu.
Nuwun sewu. Ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ibu menika kados pundi? Loh, terus kan kados pundi? Kaget manah kula Kanjeng Ibu. Kenging menapa panjenengan matur kados mekaten. Kula menika putra panjenengan. Wiwit timur sampun panjenengan kula wentah. Lajeng panjenengan gadhah rasa tresna dumateng kula. Tresnanipun boten kados Kanjeng Ibu kaliyan putra. Kanjeng Ibu. Menika awat sanget Kanjeng Ibu. Awit putra menika kedah sakit nika dhuwur lan pendem jero. Panjenengan menika garwanipun Kanjeng Rama. Menawi kula ngabdi dumateng panjenengan wonten pundi dunungipun putra? Boten sakit Kanjeng. Nuwun sewu. Dipun penggalih rumiyin. Panjenengan menika Kanjeng Ibu garwanipun Rama Prabu. Kenging menapa panjenengan gadah penggalih kados mekaten menawi kawula mangertosi Kanjeng Ratu kados ngaten kados pundi? Ya, kok yen ana ngarepe ramaku, engko ya awake dhewe iki mau ya kaya iku karo menika kekajengan panjenengan. Menawi kula mboten gadhah rasa tresna dumateng panjenengan kados panjenengan wanita ingkang tresnani panjenengan menika Kanjeng Ibu ingkang kula tresnani kados ibu lan putra, mboten kados wanita ingkang kula tresnani. Kanjeng Ibu. iki mau jaluk simbah. Jaluk pikmat menika tresnani. Kok iya. Sipik saketan setetes bae. Sithik lan kathah menika sami Kanjeng Ibu. Menawi putra menika kedah saged jagi naminipun keluarga. Saya panjenengan menika garwanipun Kanjeng Rama menika ratu. Menawi putranipun boten saged njaga jenenge wong tuwa, kados pundi awake kawula lan nayaka sedaya Kanjeng Ibu? Boten saged Kanjeng Ibu. Boten saged. Panjenengan penggalih malih. Monggo dipun penggalih kula menika putra panjenengan. Kanjeng Ibu nuwun sewu. Sekar pisang-pisang sesang jeneng karya. Menawi kanggihan suwana sanesipun boten ados raden kados wanita lan priya. Nanging menika boten limrah Kanjeng Ibu. Boten saged. Kula boten saged Kanjeng Ibu. Boten saged. Kanjeng Ibu, menawi perkawis menika kula saged mambeng, saged bentung boten badhe tekan pundi-pundi. Nanging panjenengan penggalih, kula mboten saged nglampahi.
Mboten saged Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Tulung-tulung. Iki lagi cabu songol. Eneng apa? Aja karo merengut. Aku ora seneng nek wong merengut. Lah ya napa lega-lega? Matur sing cetha. Putramu kok ajar ngono kok? Jenengan kula wau lagi mirsani piyambak yen merawi piyambak kok kangge suwi rekaipun putra panjenengan menika. Iya pirsa. Ayo lumrah to yen do rangkul-rangkulan antarane putra lan wong tuwa. Nggih boten ngaten ya didelok rangkulane iki kaya napa kok. Jenengan iki kok menika kala wau. Kula wonten taman kaliyan aku. Sumandaan rawuhipun putra panjenengan pun Indraswara. Lah kok piyambakipun menika nilakaken tresna kaliyan Karo kowe. Daswara. Katimbalan Rama Prabu. Ngerti to. Yen Rama kuwi mau wis ndungkap yuswa tegese wis tuwa. Inggih Kanjeng. Upama ngono kok ya bangeten temen. Kowe mentala arep ngalap karo ibumu ngono ta? Kula mau nggih sampun ngendika ngeten kok arep ramamu kuwi mau wis tuwa wong ati tresna. Kula mau nggih ngendika ngeten. Aning piyambakipun kajenengan Gusti kula menika tresna kok ibu ngaten. Aku tuwa-tuwa ya trima lho jane. Kowe wis kelakon digrayam. Lah dereng panjenengan lak jenengan sok piyambak to kula dipun foto-foto. Mbok yo kekke. Mula pirang-pirang dina angger aku cerak disemplang. Daswara, Katimbalan Kanjeng Rama. kaya ngono kuwi ora becik lan ora bener. Mbok aja kaya watake baju barat. Menapa Rama? Lingangah-angah. Ibumu Budiati iki senajan dirbember kaya ngene iki bapak tresna. Inggih. Senajan iki ora anak-anak karo Rama, monggo karo sliramu iki tresna rak ngono. Dirungake kuwi ngono kuwi. Nanging menika benten kalian penjan pisan Kanjeng Rama. Bedane piye? Mboten saestu njan pirsani Rama. Senajan aku ora weruh lan ora krungu, ning panas aku panas. Kowe arep gegering rasaku. Kowe arep nyepake nyawaku ndang mati ngono apa? Mboten Rama, saestu mboten Rama. Tak kandhani. Ibumu biyen kuwi senajan ibu sabungan. Kuwi anggone leladi lan tresnane karo kabeh para putra-putraku banget tresnane. Inggih, kula mangertos Kanjeng Rama. Asline biyen kuwi Ibu Tatik Budiati ya iki. Inggih. Oh lah iya. Kon desa biyen jenengmu lak Tatik. Lah kok dadak mleru? Oh terus Tatik.
Lah biyen nek undang ati. Oh Budiati ngono. Karo bojone. Sok meneh ki aja kaya ngono. Senadyan to ala tanpa rupa katresnan ibumu kuwi luwih dene tresnane kaya ibumu Swargi. Mula anane Rama kuwi kagungan garwa meneh kanggo nyambung umure Rama, gawake umure Rama gula wentah kowe rikala isih cilik-cilik. Ning banjur ibumu arep alap apa kowe ketunggah le? Saestu kula mboten Kanjeng Rama. Gelmen wong jenenge prawan wae akeh kok. Jebul Nah. kok ngene. Ora, ra iso. Aku madeg ana sak tengahing adil. Senajan to durung ana seksi lan bukti, kowe tenane luput. Kowe wis ngenyak-enyak tandingane Rama. Ora pantes. Kowe dadi tepuk tulajane kabeh para satriya ana Bandara. Nuwun pangapunten Kanjeng. Lah. Nih. Kowe kudu minggat. Ora ana bumi kamardikan kanggo kowe mukti ana ing kabupaten kuwi. Menawi kersanipun Kanjeng Rama, kula namung sak dawuh Kanjeng Rama. Nuwun pangestu Kanjeng. Minggat. Sabtu dalem Ora nrimake rasaning penggalih. Nadyanto Indraswara kuwi putraku. Nanging wis dhewene wis wani gawe isin lan wirang. Aja nganti kumlebat ana ing wewengkon bae. Iki pusaka Tambanana. nggih. Pancala iki, Pak. Pancala. Pancala. Kaget Rama timbang. Nembene mawon kula naliti kakaing para prajurit jagi kadadak Sang Prabu nimbali dumateng kula. Sadurunge kowe ngabyantara. Kowe iso nonton iki apa? Pusaka dalem Tambanana. Tambanana. Aja ringa-ringa. Kowe ngerti sing tak karepake. Sawise kowe ngasta pusaka ligan ana gawean sing kudu rampung. Tututana putraku Indraswara. Golek ana sak ketemune lamun ketemu patenana Indraswara. Nuwun sewu, Sang Prabu lajeng lipatipun Kanjeng Pangeran Indraswara menika menapa? Aja takon perkarane. Sing wiganti makato gedhe ganjarane. Pareng nyuwun pamit.
Lho nggih remen wong kula niku nyambet damel kula nggih nguripi bapak kula kali ibu kula. Nggih mboten, Ji. Ini pamikiran kepingin mudah makanmu, belanjamu. Loh, nggih mesti kemawon to Gusti Putri. Nanging kok kaya-kayane kula mboten saged wong kula niku kepinteran mawon mboten gadah. Niku wis nggih. Menawi ngaten kula mundhak pangkate napa? Nggih matur nuwun Gusti Putri nggih kula purun. Aduh, kanugrahan kanggoku. Wah, sesuk enak aku bali bapak arep tak oke oleh-oleh sing akeh. Sing opo ya? Aku kok kaya mandeg mang. Wong kewajiban wae aku ki mung kon jaga sakjroning taman ngopeni kembang. Mosok arep digahke pangkat. Nek ya ora dadi apa mbok menawa mawis pestiku aku bakal urip mulya, aku bali nang desa, bapakku tak tukokke apa sing dhek njaluk tak turuti. Menawi kula lepat mbok kula nyuwun pangapunten Gusti Putri panjenengan kok lajeng kagem napa? Tinggi babat-babat niku. Nggih kepengin to Gusti Putri nggih. Nggih. Duh, lah sampean niku. Wong desa kula niku ora tau kok jeneng miloro wong kewan mawon kula niku ora nate kok kon mateni menungso. Nanging menika sesembahan kula lho Gusti. Nggih panjenengan. Lah nggih. Mangke rumiyin nggih. Duh. Nggih kula purun. Ning mengken kula kedenangan kados pundi? Estu lho. Panjenengan nggih. Nggih. Pokoke kula pasrah kalih sampeyan. Nggih. Nggih kula nyuwun pamit.